sehat topok kumelungene kang tiasa ngapeke oh subhanallah walhamdulillah wala ilaha kula nuwun Sampurasun Rampas. gula sing teka gula Sinten nggih? makile kang kantong Oh, gula gareng gareng nggih. Oh, nggih mangga-mangga. Mlebet mawon. nggih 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 punten nggih Nggih monggo, nggih. nuwun-nuwun nuwun kawula nuwun saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Warahmatullahi wabarakatuh. alhamdulillah wong niki ngendikane para pinter ngendikane para kiai niku ujare niku nek salam niku hukume sunnah tapi nek jawab hukume wajib napa sami mawon niki Pak Bu sami nggih lah niku kedah pitados nanti alhamdulillah ingkang sampun jawab salam kula monggo sareng gedonga muga-muga sing utama niku slamet waras panjang umur sing bermanfaat ayo niku lha nggih saderenge niki mbok sampean pada kaget kasih cara omongan apa niku kula niki wilayah Banjar ning perbatasane Banyumas dadi coak ngapak nggih dirungokaken boten penak kaya niku ngapunten nggih Pak Bong nggih nah nggih sepindah monggo
tansah sareng-sareng ngujaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa, Gusti Kang Maha Welas Muasih. Nun inggih saestu Gusti Allah Subhanahu wa taala bi kaulina alhamdulillahirabbil alamin. Ugi sholawat salamipun mugi tansah konjuk sulatur kagem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi akhir hayat, nabi ingkang kawula cadhong kawula tenggo berkah saha syafaatipun terutami benjang wonten ing dinten akhir utawi wonten yaumil kiamah. Muga-muga kawula panjenengan sedaya gegolong dados umat ingkang ing benjang badhe nampi pitulunganipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu, sugeng lelenggahan. Ugi sugeng pepanggihan kalih kawula saking para kadang New Arista Musik pidalem saking laladan Banjarnegara, tepatnya Desa Glempang, Kecamatan Mandiraja, Banjarnegara, Jawa Tengah, Indonesia. Kepareng mara sowan minangkani pamundhut saking Bobajan winjiripun Bapak Tarmono dalah Ibu Siti ingkang katemben netepi darmaning wajib darmane tiyang sepuh nun injih malakramaken kang putra-putri kinasih nun injih Kusmaning Ayu Dewi Cici kang sampun winengku kakung Den Mas Bagus Ahmad Andika. Mboten sanes kasuwun donga lan pangestunipun para mong tamu sedaya kagem hajatipun Bapak Taryono sumrambah pinanganten sarimbit sasampunipun akan nikah ingkang sampun lumampah. Mugi mangke anggenipun aneja Hambangmun Balewisma neja gesang bebrayan saged dados keluarga ingkang guyub rukun langgeng pindha dene mimi lan mintuna saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah saha warahmah. Uga enggal pinaringan momongan putra putri ingkang saleh lan salehah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sepindah ngaturaken matur agunging panuwun ingkang tanpa pependang. Ing mriki ugi anggenipun ing mangkyatra lipur sinengkuyung kalih kanca mirin audio ingkang sampun samapting karya nyengkuyung adicara punika. Saderengipun matur suwun Bosku. Nah, muga-muga slamet paras aja mung sikit tok bisa ketemu maning lah ya. Iya, masuk ngger anak cok aja kelalen binyong kaya kowe. Lah niki namung saderengipun mbok bilih ing mangke rupinipun utawi kreasi saking para kadang Arista benten kali seni-seni kang wonten ing laladan Pemalang. Nggih. Nah nggih. Mbok menawi benten nggih jelase tetep wong enten bebasan desa mawacara, negara mawatata ayane. Mboten kenten sepinten mesti benten. Teng mriki mbok menawi dangdut dan dangdut. Lah niki insyaallah senajana mboten jangkepi banget niki enten baju masane, campur sarine, terus wonten dangdute senajan sawetawis. Kadang nggih wonten roke barang. Angger kula kayang pancen kula remene pop. Ning sanes pop tembang, pop mie, angger kula kali pop es. Ya, tapi kali pop es. Lah nggih mila saking menika monggo katuran pinarenggah kanthi mardika mardikaning tunggali sinambi ngresepi pasukatan ingkang sampun samapta ing mangke dipun lipur sareng New Arista Musik Amerika sembadyaning sejo monggo saderipun
tansah manunggung puji nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa amrih pinaringan rahayu slamet tinebihna saking rubeda liring sampikala kanthi anglesan bismillahirrahmanirrahim ing pangajap purwa madyasaning mangke mangya karaharjan tinebihna saking rubeda liring sampikala kanthi atur sugeng lelenggan sugeng nyawiji nuwun kawula nuwun